Kalau gak kuat poso, ya gak usah poso. Kalau gak kuat tahajud, ya gak usah tahajud. Kalau gak kuat seneng sodako, wong pancene gak duwe duit, ya gak usah sodako akeh-akeh. Kalau gak pinter maca Quran, ya gak usah tirakat maca Quran. Sampean kalau mau, saya beritahu, tirakat yang paling jos itu ternyata tirakat duwe hati sing apik. Ojo duwe hati sing elek. Buat apa sampean wiritan tapi hatine pancet bosok? Buat apa sampean melok yasin tahlil pancet ngrasani kanca? Buat apa sampean tahajud tiba hatine pancet elek? Nauzubillah. Itu tirakat ternyata. Hati sing apik itu tirakat. Gak usah ngelokno sapa-sapa. Semakin banyak orang dicela, semakin stres ngelokno. Wis gak usah ngelokno, gak usah elek atine. Wong atine elek ya mati. Wong atine apik ya mati. Kan milih hati sing apik. Wong padha matine. Kepengin anake duwe derajat, wong tuane atine sing apik. Ojo seneng benci wong. Ojo seneng ngelek-ngelek wong. Itu tirakat ternyata. Saya sudah memperhatikan mulai lakon haji, lakon umroh, lakon tirakat, apa saja wis tak lakoni tirakat itu. Sampai topo kula niki nate topo. Ternyata topo sing paling angel niku tirakat duwe ati sing apik. Niku ternyata orangnya hidup di keramaian tapi hatine apian. Percuma to ndeliknya jero masjid mojok wiritan beribu-ribu la ilaha illallah atine pancet bosok ae. Wis tirakat niku ternyata sing paling hebat niku. Tirakat atine apian. Monggo nggih sakniki tirakat ndongakne anake muga-muga kabeh diparingi anak sing saleh salihah. Anak sing barokah